Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik maning ning channel Jaman Bengen, ngebahas segala pepanganan jaman bengen. Biasa, sing durung subscribe, subscribe kriwing, sing sampun subscribe nuhun. Sing embean ngedeleng channel kian atau sing durung ngedeleng, diajaki dikon nonton tentang panganan zaman bengen. Selain kupat rajaban ya pepanganan nih kian ki ya oro kinarane apa ki. Dibungkusi pada karo janur karo godong kelapa enom. Gawe ini kian mau kayaknya jarang sing bisa kan, wong pasti dende sing wis tua lah, ibaratnya umuran ibu-ibu ke ibu kita kan peribahasane mah kayaknya ana sing bisa no sing ora kan. Ari kupat mah kan wake sing bisa lah gawe urung nyari lepet mah ke. Ai lepet ya kinarane lepet ke. Rada gati kan malah. Pada urungnya makar kelapa. Isine pada beras kan gawe urungin dikit. Kok di talen dikit malah kok. Ari kupat kan ur ditalen, kir mah ditalen. Biasane ana sing nganggo kacang abang biasane jerone kuat. Enak rasanya mah kenyal. Ari bacang kan sayuran ya. Ari kian mau di sini cekul doang, beras doang. Godogi pada bae suwe kian malah. Ning desa kita mungkin arane lepet. Ari desa dulur apa kian arane kian? Lepet. Kayaknya masih wakeh kan ya panganan mungkin masih wakeh, tapi waktu-waktu tertentu doang ya. Anu apa sih, peringatan-peringatan doang lah, ibaratnya anu rajaban atau anu apa. Tapi kayaknya masih wakeh lah sing dagang mungkin malah. Anu maning ku sing bentuknya kayak iya lepet lah, anu sing nganggo apa kan ampas didokoni gula abang ya. Koni ku di apa ketok ini kayak benang, tapi jarang lagi kita cilik mana sing dagang kok. Bibi-bibi biasanya kok nginder. Siki mus durung mendak kita menawi kok mendaki kian lah kok gawe lah di share ning gini dibagi. Turun sampun nyaksiaken tayangan zaman bengen. Sing wis subscribe nuhun, sing durung subscribe katuran di subscribe. Dakulane nambah semangat, nambah lebih bagus. Nyatakan deduluran biar jadi wong Serang, cilik ning Serang, gede ning Serang, bahasa Jawa Serang, dukung channel wong Serang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.